Terus sampean nyuwune napa? Ya. Pesugihan. Oh, iya itu membawa tumbal. Ada tumbal. Dan rata-rata yang datang ke sini sukses gitu. Ya sukses mas. Kanjeng Ratu Kidul itu kalau ke sini itu terbang sendiri. Terus di sini itu ada mahkotanya. Bajunya itu hijau, tapi pintunya itu tapi gini tuh. Terus terang mawon. Tumbal. Nggih, duit ya Instagram kotak pokoknya. Kaya raya mendadak ngoten. Bunur bisa bahasa Indonesia. Tapi ya saya pasah lho. Campur-campur mboten apa terkait punten nggih, terkait dengan tempat keramat atau Mbah Keramat. Nggih, Mbah Surat Mbah Gambreng nggih, Mbah kula niku pancene nggih. Mbah Surat Mbah Gambreng. Nggih. Terus sampean nyuwune napa? Ya, itu yang di luaran sana kan terkenal dengan sebuah tempat yang orang sering menggunakan untuk mencari pesugihan. Oh, itu orang lain. Kalau saya yang nggak boleh bilang gitu, bilang apa adanya yang baik-baik. Kalau punya ya sudah, kalau nggak punya pinjam, kalau sudah punya dikembalikan lagi. Saudaranya sendiri, cucunya sendiri itu nggak boleh ambil pesugihan, tuh nggak boleh. Orang lain banyak memang. Jadi orang lain yang dari luar daerah. Iya. Itu dari mana saja, Bu? Ya Nganjuk, ya apa adanya, ya Galek, Tulungagung, jauh-jauh mas. Orang jauh. Malah justru orang jauh nggih. Ya orang jauh dikasih, kalau dekat enggak. Ya dekat itu kalau sebetulnya ya ada mas. Dulu tuh ada orang Kelanting, orang Kedung Lawe, orang mana aja ada mas. Tapi ya itu membawa apa ya? Tumbal. Tumbal. Ada tumbal. Ya orang lain. Bukan mbak saya loh ya yang minta tumbal. Nah itu secaranya. Tapi, ya anak buah ya, ya seperti Nyai Roro Kidul. Ini sama kan saudara. Nah, mereka yang tua, sana yang muda. Oh masih ada saudara. Ratu Laut Selatan. Ya, terus yang ada di Mekah itu pemegang Mekah itu ya yang paling tua. Siapa itu yang di Mekah itu, Bu Nur? Mak Nur. Mak Nur. Sami kali nami jenengan nggih. Mak Nur nggih. Ya, gitu Mas ya. Mak Nur yang nggak tahu kalau namanya tuh seperti saya yang nggak tahu gitu. Tapi orang yang paling pandai ku tahu. Tahu. Nama saya yang sebenarnya siapa itu tahu. Tahu ya. Saya bilang, "Ya, betul nama saya itu Wakia." Bukan tahu, Mas. Langsung kok, Mas. Orang pandai gitu. Nah, itu orang Patin Juwana kota itu ya datang ke sini. Sudah sukses, Mas. Semuanya. Terus jalan apa? Banyak, Mas. Orang 7. Yang datang ke sini itu dengan cara ritual semedi atau apa? Iya, ke sana sendiri. Saya ya juga nggak mau. Oh, jenengan nggak pernah nganter ya? Nggak mau. Cuman menunjukkan di sana tempatnya. Gitu. Ya, tak tunjukkan. Kalau syukuran, nah, boleh syukuran kan langsung tahlil. Nah itu saya mau disuruh ke sana kan bukan meminjam apa-apa, itu kan syukuran. Mau umroh gitu mas ya. Itu penuju nang Mbah Surat itu loh mas. Dan rata-rata yang datang ke sini sukses gitu? Ya sukses mas. Banyak sukses gitu? Ngawi. Terus Ngawi patok nopon terus mana ya Tulungagung. Banyak mas banyak. Terus yang dari jenengan cerita dari Kalimantan itu pripun? Tadi yang datang ke sini seperti apa itu? Pak Kota gimana? Ya itu suruhannya Kanjeng Ratu Kidul. Terus saya dikasih uang 500, saya ya juga nggak mau suruhannya itu. Terus dikasih apa kain putih itu, saya ya juga nggak mau. Kain mori itu? Iya, itu tiap hari Kanjeng Ratu bisa mengasih uang saya nggak banyak 500 buat belanja.
Oh, Gitu loh, Mas. Tapi saya nggak mau. Yang disuruh itu orang Dayak, Dayak. tapi Dayak berhubungan sama Kanjeng Ratu Kidul. Saya ya aslinya ya juga nggak tahu. Kalau orangnya nggak bilang ya nggak tahu. Tiba-tiba datang, Ya seperti kamu. nggih, membawa kotak Iya. yang isinya Uang Uang. sama kain putih. Cuma segini loh, Mas. kain lawon ya. Lawon. Kain kain. Saya nggak mau. Loh, aku nggak mau, Bah. Kanjeng Ratu Kidul itu kalau ke sini itu terbang sendiri. Terus di sini itu ada mahkotanya. Kepalanya. Terbang di kepala itu ada Pakai mahkotanya mahkota, ya. Terus ke sini itu ya terbang, pakaiannya itu ya betul. Bajunya itu hijau, tapi induknya itu seperti jaran, Oh. seperti ular. Ada ekornya. Iya, tapi nah ini aslinya ya gini, wong orang biasa. Ya ini aslinya Kak, Mbah saya itu. Mbah jenengan yang asli siapa namanya tadi? Ya Mas, Mbah Surat, Mbah Gambreng. Mbah Gambreng. Tadi ada sedikit cerita dari luar, katanya sosok Mbah Gambreng itu menurut cerita dari orang-orang yang pernah datang itu wujudnya seperti apa tadi? Mak lampir. Enggak, orangnya cantik kok. Nah, itu berarti hoak ya. Enggak, orangnya cantik, duduknya itu dikerosi dampar kencana. Selendangnya pati, bajunya sutra, jariknya itu apa ya? Arang apa ya tuh? Jari parang tritis Iya. kan suaminya aslinya kerajaan Mataram yang memegang di situ, Mas. Ya, yang satu itu adik laki-lakinya itu di Candi Borobudur, yang satu perempuannya itu di Laut Kidul, ya ta. Terus yang satu itu nenek saya di situ. Suaminya memegang Mataram, kerajaan Mataram ya gitu. Itu Mas. Ada makamnya nggih ten mriki. Ten pundi? Mriko keramat. Boten. Tinggal pohon ule. Tetengernya nggih. Nggih, tetengernya. Tetengernya pohon ule. Kalau dulu ada goanya, sekarang ada ya. Sekarang nggak boleh ya. Nggak boleh. Nah nggih, asal kula ngomong nek sampean pados ngoten niku nek pados pesugihan niku cukup Mbah Sugeng kula mboten saged mboten kantong nggih. Tapi nek tiyang syukuran kula saged upami tiyang gadah damel, yang napa mriku mboten napa-napa Mas. Yang sakit mboten napa-napa nyuwun tulung nyuwun napa saras ngoten niku nggih. Dina nggih asal kula ngomong ngoten mawon. Terus Bu Nur yang datang ke tempat ini orang-orang jauh yang jenengan ceritakan itu ada hari-hari tertentu mboten napa setiap hari ngoten? Mboten. Ndak ada hari tertentu nggih. Mboten. Pokoke nek badhe mriki niku ngebel. Jam hari apa? Hari Jumat Legi, Jumat Manis itu loh ya. Malamnya. Apa ya malam Jumat Manis, apa Jumat Kliwon gitu. Terus pakai syarat apa bawa? Syaratannya itu ya saya ya harus memberitahu. Pokoknya saya nggak ikut ke sana. Ya cok bakal itu. Cok bakal. Nah, telurnya telur ayam cok kampung. Terus rokok ini ku rokok klobot niku lho gedang-gedang klobot. Nggih kali korek jres. Kembang. Terus kembang setaman terus menyane niku menyan madu. Tenggene sen terkentosono niku 5,5 on nggih 52 ribu. 52 nama. 50 lho. Nggih, sak tengah on. Nek sak on 100. Oh, harganya nggih. Nah, nggih, Mas. Minyak nggih. Minyak. Nah, enten sing mriku damel ritual niku napa? Napa kados Cina niku Joshua. Mboten purun. Oh, enggak mau. Mboten purun diparingi Joshua. Kula nggih mendel mawon. Soale wong sing rono wong pinter tapi keminter. Akhirnya nggih mboten saged mriki malih tangklet. Lah awakmu sadurunge wis keminter. Lah cetha ndi putune karo awakmu kula ngoten. Nah nggih sampe ngomong. Kados jenengan ngeten iki lak tangklet. Lah mriku sok keminter budal kono akhire Kak. Nggih, rokok udang garam kopot kali korek. Telur. Kali cok bakal niku tigane ayam kampung kali niku nggih nggih. Nah. Terus
Minyak nggih. Iya. Minyak niku kan minyak bambu kali serimpi nggih, Mas. Oh, bambu. Nggih. Bambu kali serimpi. Nek serimpi niku regane namung gangsal ewu nggih. Lah nek bambune sing alit niku mboten ngertos kula nek sing tanggung niku 3 doso kalih niku nggih. Tumbas ten Nggih, kathah ten pasar. nggih, mboten ten toko mawon swalayan niku kene. Nek ten pasar kan yang palsu ngoten. Niku Mas namanya. Nggih, niki yang terakhir. Kok Mas yang balong kendal ngoten. Tapi nggih niku wau. Terus terang mawon. Tumbal. Nggih, nek sulunge iku mengke mbarep lanang ya cepet Mas. Anak nggih. Nggih, anak sulung anak niku. pertama. Niku Mas. Niku sing dadi tumbal wajib jare ngoten, Nggih. anak laki-laki pertama. Nggih niku. Aduh ya Instagram kotak kok ngono. Kaya raya mendadak ngoten nggih. Nggih. Kasih damang Mas. Tak tutup kasih damang aku naladak kasih damang. Nggih. Bener alamat niki tempat pundi? Punden apa? Keramat niku. Desane nggih. Mriki. Desane Daya Tirta Binangun, Kecamatan Patian Rawa. Nganjuk. Nganjuk nggih. Nah nggih. Kula mangke izin badhe mriku nggih. Nggih sampean mrika Pak, kula mboten napa-napa wong. Wong kula niki nggih ten Griyang sampean tangkel tiyang niku kula mboten ate tembul pundi. Nggih sami-sami. Tapi nek kula ditengken ngasta mrika mboten saged. Karena sakit. Nggih sakit mboten katuk. Nek kula niki nggih sakit niki wau nggih ten saderenge kula ngapunten nggih Mas pun kula sukani semra. Wau malah ngeco kalih lahir mawon nggih pun kula nggih. Kula mangke tak mriku Nggih. Mergi nek kula niki. Ya napa nggih putune sing asli nggih niku wae. Asli nek kula. Asli cucu nggih. Nggih, asli niku. Nek tiange mboten kados mak lampir, tiange niku wayu, slendange pati, klambine sutra. Niku jarike niku napa senamine niku parang tritis napa-napa niku. Jarik parang. Lah nggih jarik parang wong nggih dikatotaken ngene sing jaler mrika lho. Mungkin yang dimaksud sosok yang menyerupai Mak Lampir itu pengikutnya. Oh. Kan ngoten to. Kados Ratu Laut Selatan kan tidak seperti itu, tapi pengikutnya kan. Nggih, nggih. Gitu. Mrika niku nggih ngaten nggih mboten nate kok Kanjeng Ratu nek ten ngene tiyang litu mboten nate nggih ten khusus bathike ki Mbak. Terbang tapi Mas. Ngoten. Yang nakal itu pengikutnya. Nggih, kena nggih niku sing pengikutnya niku sing dipercaya niku upami kok bupati ya camate niku sing namine enten Bu Jimpit. Bu Jimpit pun nggih asli niku. Kali kula nggih nganu. Kok kula diumprahaken mawon mboten purun. Pernah nggih jenengan? Nggih pun disukani pun nganu punan disukani swara. Kula mboten tahan napa ten kendaraan niku. Nah, mabuk. Nggih. Lah terus yo kula wakilaken mboten purun. Niku Mak Nur nih mboten kanto. yang menawarkan jenengan umroh itu beliaunya. Nggih. Gaib nggih berarti. Nggih, kan langsung datang nggih ten Majo mriku sing didamel umrohane nggih keng mrika syukurane ten Griya nggih pun ketinggal yatra. Lah niku kula tedhi ngeten. Lah nek ngono ya aku ora tawar ora kena digajuli anakku ya wis sampean kei duwike tak gawene nempur. Gak. Nek kowe budal tak kene, dhuwitmu loro menguk-menguk syukuran Majo kena endosan. Jadi uang itu datang langsung di meja jenengan. Nggih, ten meja kula, tapi kula mboten kantuk, wong mboten purun. Terus kula dilakaken ngeten. Kamu kan sudah punya masjid. Iya, saya sudah punya tapi enggak di sini. Aku tahu. Di tengah alas kan kebunmu kamu enggak mau. Iya, betul. Betul, Mak Nur. Loh, memang nggih kula mungkin kesalahan, memang nggih kula gadah. Kamu nyatanya apa percados. Iya. Iya ta? Nek wong ngono kuwi kudune omahe wis apik iki. Nah, sampean lho. Iya. Njero Mas sampean. Seandainya jenengan mau sudah kaya raya nggih. Nggih, Tapi jenengan selalu menolak. nggih, terus terang mawon. Mergi kalih Mbah kula mboten kantuk. Kedah kringete iki ameh. Ngoten lho nggih. Genah nggih niki. Nggih, ketangkaken kula mengada-ngada mboten kok Mas, kula napa enten. Makanya kita datang ke sini kan biar tahu sendiri cerita dari sumbernya langsung, yang tahu sejarahnya langsung dan seperti apa kronologi. Mbak Seger mboten semerap. Nggih, semerape nggih ngoten niku. Tiang lintu. Apa Sugihan Rono-rono nah niku. Kan ngene sapa padahal niku mboten salah
salah Resepsi, tangkep. salah Nggih, persepsi. nggih ngoten. Salah mengartikan. Ya, nggih, genah nggih. Nggih, nggih. Tembak surat mboten, Mbak Gambreng mboten, nggih. Terus terang mawon. Ngoten. Bapak ngoten wong kula yoga kula man semerap kula dipendhet niku gangsal dinten. Tagine kan seminggu. Dipendhet. Pirang kali dinten niku kula nedhi wangsul wangsul. Jenengan masuk alam gaib. Dipendhet ya? Nggih, nggih manten kados tiyang pejah ten griya. Selama Selama peta mriko. 1 minggu. Nggih. Oh, 5. 5 hari. 5 hari kurang 2 hari. 5 hari. Mas. Koma ngoten nggih. Nggih. Nggih ten mriko nggih diduduhaken mangkan kula sebab merap sinten mriko dados napa tukana rupin napa nggih. Jadi di alam nyata ini 5 hari ten mriko pinten dinten jenengan perasaan jenengan? Ya 5 hari sama. 5 hari. Sama. Diajak keliling-keliling. Boten diduduhaken. Kami jenengan masuk mriku mendhet sugihan diduduhaken nggih rupine sampean iki. Lho, Nduk. Iki lho, Nduk, sembarang iki lho, Nduk. Ngoten. Nek Bakir mboten ngertos. Mergi kula dipendhet niku napa? Mboten semudah ngoten niku. Tiyang kedah-kedah raga sukma. Raga sukma. Nggih ta? Seperti orang Raga Sukma ngoten nggih. Nggih. Kadase raga kula ten mriki, sukma kula ten mriku. Ngoten lha wong kula badhe suruhan mboten sias. Beto mriku, suruhan ten mriku. Tapi ini kalau diceritakan khalayak rame, orang di publik mboten percaya mosok yo ono wong iso gampangane merogo sukma di zaman sekarang ngoten lho. Mboten, Ya. mboten pokoknya mboten tiap tiang saged lho, nek Nah, mboten nggih. tiang Hanya orang mboten tiang pilihan. pinter. Nggih. Niku mboten tiang pinter mawon mboten saged nek mboten tiang Ya, ngertos. ngerti. Tapi rapat lho Mas, musuh wong pinter karo wong. Nah, bedanya sangat jauh. Nek wong pinter ku mlopo idealai, tapi nek wong ngerti meneng ae teko diwasi. Betul, betul. Niki nyata nek kula niki mboten kok. Rekoyoso. Bohong mboten. Nggih. Kados Bakir niku wau kan mboten semerap. Nggih. Tembung jere tapi kula nyata. Tapi nggak ada kaitannya juga karena apa? Pengikutnya yang nakal tadi loh, Bu. Nggih, Kan ngoten, nggih, nah. nggih. Niku wau. Nek ke Kanjeng Ratu Kidul niku wau Nyai Jempet ya ta. Nek ten mriki niku cukup tiang lintung mboten dituduhaken namine tapi pergi kula wayahe piyambak. Mboten kantuk ngoten. Nggih. Nggih, sampun ngoten mawon. Ngapunten ingkang kathah Kula nggih, nggih. pun dados penggalih kula mboten saged ngastaken jenengan mriku. Nggih, kula nggih ngapunten, matur Nggih. sembah nuwun sampun Sami-sami maringi nggih. penjelasan. Nggih. Bu Nur mugi-mugi panjang umur sehat Amin, selalu. amin, amin ya rabbal alamin. Nggih.